Nun, tukokno rokok ning Malang le. Ora sudi arep kok apusi tau. Hapurmu kaya luwak. Sing lemu pangga nyawang aku ae. Nah, sing adil ngarep karo ngarep, mburi karo mburi, sing tuwek karo tuwek, sing enom karo enom ngono lho. Ora mentolo kaya ngono kuwi. Ngono lek digenjot cara peda motor kaya watuk ae. Masih wit wau jenengan nyawang kula. Ngono iki lho watuke wagi kliwon. Mas Petro bloko suto blak kutang terus tegang. Terus terang. Kula menika tresna, kula mencintai kalian panjenengan. Kula ngerti maknane mencintai. Mencintai itu tidak hanya tidak menyakiti orang yang kita cintai, namun kesiapan kita untuk menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Enten apa, Mas? Poh, jangkrik suarane gedhi. Suarane gedhi kaya ana mental liyane ya, Kang ya. Nyembung ya. Enten apa, Mas? Namine sinten? Nami kula pun Ukvalika, Mas. Alah, sing nari gambyok wau. Gambyong. Blaka Suta kula menika tresna kalih panjenengan. Kula ngerti jenengan joget weleh marem kula mboten umum tur lagi niki kula ngerti wong joget ya sampure dobel ngoten niku. Apike apa lek dobel ngene pancen ya pacangan kudu golek dobel ngoten napa pripun? Jenengan karepe pripun? Kula tris kalih jenengan. Tris napa? Trisna kalih jenengan. Waton sampeyan iso nggathokake tembung ora kula gelem dadi bojo sampeyan. Oke. Tak rabi gelem ora? Ora. Tak jak omah-omah gelem ora? Ora. Tak jak bebrayan gelem ora? Ora. Tak ambung nesu ora? Ora. Ora nesu. Jangkrik neng ndi-ndi kalahe karo Bagong. Ora maido pancen lingguhe cedhek dhewe karo sinden lho dadi. Ngarep dhewe gampang intu-intuan. Kitenono lho. Montorku rak tak titip ning nggenmu lho. Istriku te gandeng-gandeng karo sing jenenge Mik Tyson. Mik Tyson dendeng wablek ora. Lolo Yayi pergiwa sayang. Ya kene kowe jare arep rabi karo Lesmana Mandra Kumara. Te malah gandeng renteng reruntungan karo sing jenenge Gatut Kece. Kowe ayo manut aku Yayi. Dadi bojone Lesmana Mandra Kumara, salone Nyakrawati mbau denda dadi ibune wong sanegara. Manuta karo aku. Tancepe batinku wiwit mbiyen tetep marang Kakang Mas Gatotkaca.
Aku moh lalati karo dapurmu tinimbang dadi bojomu luwih becik tak entengke patiku lho. Gatotkaca kowe mingkat ora mingkat sepak mungkur mutar kowe. Buktekne sapa sing luwih digdaya ngayomi karo wanita. Oh, ilang nyawamu. Kang atos-atos kula percaya sing ngandika digdaya njenengan prawira. Kakang Jangke genggong yampet nyulek mripate Lesmana. Hot oh ho ho hot wah Kakang opo Kakang apa paman lapor ana apa Lesmana wonten taman wonten maling pun nggawa bondo sakuwate ingkang dipun colong senes bondo ning jantung ati kula Gatotkaca mlebet wonten ing taman Maduganta Nyidra Yayi Pregiwa setan malas ngertiku tedhak turun Pandhawa ora ana ingkang tumindake nista wong tuamu kapan ngajari kowe dadi malih gandeng kowe gawe gendro gawe kidhuh ana ing Madukara manuta tak pidana tak bondo tak ranté ana ing alun-alun Madukara ngaturaken ketiwasan jenengan kudu tanggung jawab. Ndara Gatotkaca manjing wonten ing Taman Sari Madukara konangan kaliyan Raden Janaka. Sakmangke diranté wonten alun-alun semenipun badhe dipun pidana. Sampeyan kudu tanggung jawab merga sampeyan sing dadi provokator.
mulang mangkunto kumpul patang ketikang sayang gongkoro katanira mubat maabet Werkudara ping kebangetan uripmu Werkudara ing atase jagat iki geger poyang payingan kaya ngene anakmu diancam diincim wis anguk-anguk ana lawange pati parandene malah enak-enak turu ki karepmu piye Werkudara mara gage tangiya anakmu bakal dipidana dipateni karo adimu Janaka ora mung kuwi wae sumbare Janaka sing ngabangake kuping aja mung Gatotkaca ayo bapake sing kaya sapi nyikaran kon rene pisan biar mateni Gatotkaca monggo biar gantung Gatotkaca alun-alun monggo ning dosaku apa luputku apa aku kakangmu parandene ucapmu muni sing ora-ora kowe nyandak daging waras pengen jajal karo kakangmu Jodi Pak Napa Janaka? Koko Prabu kula nyuwun pengayoman tegese kula dipun oyak dening Kakang Mas Werkudara badhe dipun pidana. Ndelika ning mburiku kene. Kakangku apa Werkudara aku goleki Janaka arep dikapake menungsa orang tata jarak perkara tau del-del waduke neng ndi dheweke pengen goleki Janaka iya iki mburiku iki Petro nun kowe apaku abdine jenengan ngoten kok yen pengin kowe slamet dadi abdine Arjuna aku tulungono tulungi pripun aku dioyak-oyak Kakang Mas Werkudara mang ndelik teng wingking kula Petro, kula Den neng dindaramu Arjuna mboten ngertos. Dheweke jarak perkara karo aku neng ndi dheweke mboten ngerti. Mbok disumpah kula mboten ngerti. Mesthi kowe ngerti wong kowe abdine ning mbok picek kula mboten ngerti. Truk sapimu mana ndang mulya? Edan aduh mati aku. Narapati Dharma Putra nyangari danan jaya
kumaturing Raka Narendra Hari Murti ing Arjuna nadyanta kowe ora matur yektine Puntadewa wis uninga tumrap lelakon iki dudu salahe sapa-sapa ning sing kleru ki kowe sepisan kowe dadi satriya ora bawa leksana kowe nglincati marang sabda sing wis kawedhar anggenmu nemtokake dina daupe pergiwa kelawan Gatotkaca nyatane malah nduk batalake kowe nyepelekake karo Kakang Mundadipati angka loro kowe ngeboti karo Bapa Durna mangka Bapa Durna kae kongkonane Kurawa sing Kurawa biyen wiwit kuncung nganti gelung mung tansah ngudi marang patine para Pandhawa kowe manut aku apa manut wong Ngastina nyuwun pangapunten Bapak Prabu Yayi Werkudara mestine kowe kelingan ning donya iki ora ana gaman sing ampuh kejaba mung gaman kerukunan yen kowe nganti wong sak negara ngamarta kon guyub rukun muka bisa mawujud nyatane kowe karo keluarga wae ora bisa rukun lelakon iki wis rampung adimu Arjuna wis ndodho marang keluputan tetepe pergiwa dadi jatuh kramane Gatotkaca Gatotkaca ora suwe maneh dadi ratu aja dipameri wong kudu wong gelut kaya mengkono kuwi